Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana fi ulumihi fid dharain. Amin. Baik, para pemirsa di mana saja berada, mari kita memulai lagi kajian live kitab Risalatul Muawanah. Samenika halaman 28. Halaman 28. Seperti biasa, sebelum kita ngaji, kita ngopi dulu biar kepiar. Ini saya contohkan. Malah udah hampir habis. Perlu diketahui bahwa Koperasi NU Banyumas menyediakan berbagai macam produk, diantaranya baju batik seperti yang saya pakai ini, ada sarung batik bagus, terutama anak-anak muda kalau pakai sarung batik pokoknya keren. Dan jangan lupa, wong sing seneng ngopi aja kelalen, ngopine kopi cap tumbuk NU, ada kopi robusta, ada lagi kopi lanang. Wah, ini kalau minum ini langsung on ini, pokoknya dek sekali ini, menambah stamina ini. Ada lagi kopi arabica, pokoknya kepiar, sing mau lesu jadi tengginas. Ada lagi, oh ini sama kopi robusta. Nah ini, monggo, pokoknya dulur-dulur sing urung tahu ngopi robusta cap tumbuk NU aja ngaku. Nah niki monggo. Niki sebelum kita memulai ngaji, kajian, kita ngopi dulu biar kepiar. Baik, kita mulai pengajian malam hari ini. Kitab Risalatul Muawanah halaman 28. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika lan tepono sira bisuhbatil akhyari kelawan kekancan wong-wong kang bagus. Wa tizalil asrori lan nyingkrih pira-pira wong Allah. Wa mujalatis sholihin lan lelungguhan wong-wong kang bagus. Jadi kita itu diperintahkan wong lenggahan cok karo wong sing apik-apik niku ngibadah. Terus ngibadah niku mboten sulit-sulit. Kita duduk-duduk bareng kali tiang-tiang ingkang sae, tiang-tiang yang punya nasihat kebaikan, itu bagian daripada nilai ibadah. Wa mujalatis sholihin lan lelungguhan wong-wong kang soleh. Jadi kita itu dianjurkan sering-sering lenggahan kali tiang-tiang yang soleh. Nah niki keleresan anak Pak Soleh kene siki nggih. Gawe Pak Soleh. Wa mujanabati dolimin lan ngedoi wong-wong kang dolim. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amrul mar'i utai perkarane wong iku ala amri dini khalilihi ing atase perkara agamane kekasih mar'i. Falyandur mongko becik ningali sapa ahadukum salah sijine sira kabeh man ing wong yukhalil kang asi-asian sapa man. Jadi begini, ini secara ilmu psikologi, seseorang itu dilihat itu dari pergaulan seseorang itu. Siapa orang yang dekat dengan orang itu, siapa yang biasa bergaul dengan orang itu. Gitu. Sebab napa? Gusti Allah niku luwih demen karo wong bodho sing manut Daripada wong sok pinter ngeyel. Nah, niki Gusti Allah wadhe banget niki. Sing luwih-luwih apa? Wong bodoh sok keminter ngeyel. Nah, niki wadhe banget niki. Jadi Allah lebih mencintai orang bodoh yang taat. Malah nun sewu, kadang-kadang wong bodoh niku akeh ikhlas. Karena apa? Apa yang dilakukan itu tidak ada ghardhun akhir, tidak ada sejauh nek. Mboten nonton tujuan napa-napa. Tapi kadang-kadang wong sing kanggonan ilmu seperti niki, segala sesuatu niku ada sesuatu hal lain itu. Berarti niku seakan-akan ngamale kurang bersih di sisi Allah. Jadi niki masalah hubungan ibadah yang hubungannya dengan hablum minannas. Komunikasi horizontal sesama manusia. Wa qala, lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al jalisus sholih, utawi lelungguhan wong kang bagus iku khairun, luwih bagus, minal wahdati, tinimbang dewekan. Wal wahdatu, te dewekan iku khairun, luwih bagus, minal jalisis su'i, saking tinimbang lelungguhan kang ala. Wong nglogo tok kali tiang sae niku pun ibadah. Niki suatu nilai ibadah yang utama. Wong nun sewu, saya secara pribadi kadang-kadang nek pikirannya lagi galau, pikirannya lagi kacau, itu pun ziarah mawon tenggene makame gurune, padahal teng niku ya kadang-kadang ora ndonga, nglogok tok niku pun tenang teng ati niku. Karena apa? Wong lungguhan kali tiang ingkang sae, kali tiang ingkang solihin, Allah akan menurunkan rahmat, Allah akan menurunkan kedamaian, Allah akan menurunkan berbagai macam keberkahan. Niku ngaten. Mulanya zaman kuna niku wonten setunggaling penduduk masyarakat di suatu kampung. Abun dina niku sowan kali nopo, Kiai Imam Ahmad bin Hambal. Padahal ora tujuan apa-apa, kudu ngobok tok, cara bahasa kudanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala, lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alam, lan ngerti sira, anna mukhalatata ahlil khair, temen setuhune bergaul karo ahli kebaikan. Wa mujalasatahum, lan lelungguhan kalih ahli khair iku tazra'u, nandur apa lelungguhan, fil qalbi, ing dalem ati, mahabbatal khairi, ing demen kebaikan. Orang niku hubungan kali tiang ingkang sae, Allah akan menanamkan dalam hati kita untuk mencintai sebuah kebaikan. Wa tu'inu, lan nulungi apa mujalasah, ngalal amali, ngatasé ngamal, bihi, klan khair. Kama anna mukhalatata ahli syarri, kaya oleh temen setuhune awor srawung ahli ahli Allah, wa mujalasatahum, lan lelungguhan ahli syar iku taghrusu, nandur, fil qalbi, ing dalem ati, hubbas syarri, ing demen kejahatan, wa hubbal amali, lan demen nglakoni, bi, kelawan syar. Wa aidon, lan hale malih, fa inna man, mongko temen setune wong, khala kang awor srawung sapa man, kauman, ing kaum, wa asyarahum, lan srawungan sapa man ing kaum, ahabbahum, demene kaum, darara daruratan daruratan, sawaun kanu, padha uga sapa kaum iku, akhyaron, sae-sae, au asroron, utawa awon-awon. Wal mar'u, tawi wong iku, ma'aman, bareng sartane wong, ahabba, kang demen sapa man, fid dunya, ing dalam dunya, wal akhirat, lan akhirat. Suatu saat zaman Kanjeng Nabi niku wonten tiang Arabi. Tiang Arabi niku tiang pedalaman. Ya, namanya. Pola pikir, mindsetnya orang pedalaman dan orang desa dan orang kota pasti kan berbeda. Nah, karena orang pedalaman itu kadang-kadang seragam suku tanpa nganggo etika, tanpa nganggo adab, langsung Kanjeng Nabi niku cara ini sik niki majelis sik ngaji. Ujug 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 ujug. Dan niku tiara niku takon, "Ya Rasulullah, mata sa'an?" Sewu, Kanjeng Nabi, kiamat niku kapan? Oh, medeni temen sampean tawon kiamat kepriwe? Lah nggih. Wong jenengan nate kula mireng niku panjenengan khotbah bicara kiamat, mestine kan ana wektune. Ketika panjenengan bicara kiamat, berarti kan wektune ana mangsane kapan? Kanjeng Nabi tanya, "He, Pak, sampeyan tam kiamat apa mesti duweni sangu?" "Nggih dereng." "Lho, sangune sampeyan apa?" "Kula namung cinta kepada panjenengan." Kata Rasulullah, "Yuhsyarul mar'u ma'aman ahabbu yaumal qiyamah." Seseorang itu akan dikumpulkan bersama orang-orang yang dicintainya. Anda cinta dengan saya, kata Rasulullah, suatu saat Anda akan berkumpul dengan saya di akhirat nanti. Dan niki kranten tiang niki modalnya demen kali tiang niku, kali Rasulullah, kali tiang ingkang sae. Niku ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika lan netepana sira birahmatik lan rahmah welas asih li'ibadillahi marang pira-pira kawulane Gusti Allah, wasafaqati lan welas ngala khalqillah ngatasé makhluke Allah, wa kun lan ana sira iku rahiman welas safiqan tur welas, wahdar lan wedi sira antakuna yen ana sira iku fadon kaku kasar, Khalidon tur bengi Khalidon au fahisan utawa jember jabian wangkot. Kula panjenengan sami niku diperintah nang agama, diperintah nang Gusti Allah, diperintah Kanjeng Nabi. Kita supaya apa? Rahiman li ibadillah, syafiqan li khalqillah. Kita itu apa? Supaya kasih sayang kepada sesama hamba, sama manusia. Jadi ketika kita dalam ilmu di masyarakat, ilmu kemasyarakatan, kita bergaul, kita berserawung, sudah. Nggak usah itu memandang latar belakang seorang seperti apa. Dekatilah mereka itu dengan penuh kasih sayang. Rasulullah tidak pernah membenci kepada siapapun, walaupun orang itu salah, walaupun orang itu jahat. Tapi justru dengan kasih sayangnya Rasulullah, orang itu apa? Tertarik dengan agamanya. Tanpa mengurangi rasa hormat pun sewu. Kadang-kadang anak ustadz atau sing sok ustadz ya gue ya, atau kiai atau sing sok kiai gue, ketika melihat orang mungkin yang apa masih jauh dengan Allah, seakan-akan apa memandang dengan penuh kebencian. Ini bukan kayak ini. Justru kita dekati dengan penuh kasih sayang, dengan penuh welas asih. Kalau melihat ulama-ulama dulu itu begitu sangat bijaknya terhadap masyarakat. Ada satu kisah menarik. Suatu saat itu ja'a rajulun ila Asy-Syaikh Abi Bakr Asy-Syibli. Suatu saat datang seorang pemuda laki-laki kepada Syekh Abu Bakr Asy-Syibli. Kemudian si pemuda itu matur, "Ya Syekh, ini syabun asin, nun sewu kiai, nun sewu mbah ulama. Saya pemuda yang ahli maksiat. Saya belum bisa meninggalkan semua maksiat itu. Saya belum bisa meninggalkan perilaku dosa yang saya lakukan. Niki dos pundi niku?" Kira-kira nek kiai ini ngene sampean ditakone ya kudu priwe kuwe. Abu Bakar Asy-Syibli dengan santainya menjawab, "Ora apa-apa, terus kayak wae ya sampean maksiat. Sing penting di saat sampean maksiat Gusti Allah aja weruh." Nggih mboten saged, Mbah. Nah, akhirnya orang itu kan berpikir, mungkin ini kan sama sebenarnya untuk mencegah, tapi bagaimana orang itu dengan kalimat yang bijak, kalimat yang sangat santun, kalimat yang sangat familiar, sehingga orang itu akan tertarik. Iso ora apa-apa, terus kan bae maksiat, sing penting di saat sampean lagi maksiat Gusti Allah aja ngerti. Akhirnya ketika pemuda itu akan melakukan perilaku yang tidak baik, lah nyong umpet nang dibayar Gusti Allah ngerti ya. Dengan sendirinya orang itu berhenti. Nah, ini makanya apa? Dalam metode dakwah, bagaimana kita menyampaikan dengan cara yang bijak dan santun. Gusti Allah wis aweh dawuh, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah." Ajaklah manusia ke jalan Tuhanmu bil hikmah, dengan bijak, dengan santun, dengan penuh kasih sayang, wal mau'izatil hasanah, dan dengan pitutur sing sae, pitutur sing apik. Nah, perkara sae itu disesuaikan dengan objeknya. Nyong ngomongi wong tani mestinya apa? Sing kira-kira wong tani kuwi paham. Aja nyong ngomong kandah karo wong tani, nyong kandah tentang bab sing bukan tani, bab teknologi. Saya bicara dengan orang teknokrat, mungkin saya menyesuaikan bagaimana sih kira-kira beliau itu mudeng. Jadi ada aja di Serambauya. Nun saya tanpa mengurangi rasa hormat. Qurannya bener, ayatnya bener, hadisnya bener. Kulmung baik kula panjenengan sami sing kadang-kadang uteke niku apa kurang pas di dalam memahami konsep itu. Pada baik sambel dimakan bocah bayi yang merepek, sambelnya ora salah. Salah sih ngemaken aku. Kudune apa, sambel dimakan bocah tua kudune. Kuwe. Oh, bocah tua selambar ya kurang, malah kudune seciri. Nah, jadi sesuatu itu juga disesuaikan dengan objeknya, dengan siapa yang kita hadapi. Ini ku ngaten. Wa alaika lan tebono sira. Innama yarhamu an wa qala, ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama yarhamu, ang bestine welas asih sapa Allah, Gusti Allah, min ibadihi, sing pira-pira kawulane Gusti Allah, warruhama, lan pira-pira wong kang welas, arruhama, kang welas. Wa man, sapane wong, lam yarham, kang ora welas sapa man, lam yurham, ora den welasi sapa man. Wa qala, lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, al mukminu, utai wong mukmin iku ulluhu, iku alluhun, akeh welase, maklufun, den welasi. Wala khairu, lan ora ana kebagusan, fi man, ing dalem wong, la ya'lifu, kang ora welas asih sapa man, wala yu'lafu, lan ora den welasi. Wa alaika, lan tepono sira, bi ta'dimil jahilina, kelawan mulang wong-wong bodho, wa irsadid dhalina, lan nuduhaken wong kang kesasar, wa tadhkiril ghafilina, lan ngemutaken wong kang padha lali. Kita diperintahkan supaya kita mulang karo wong bodoh, tapi dengan apa? Kadar kemampuan mereka. Jadi orang yang bodoh jangan dibodoh-bodohin. Dan kita diperintahkan juga untuk irsadid dolimin, dolim, jadi nuduhaken wong sing lagi kobeng. Wong lagi kobeng niki ditidokaken, aja malah dibelangsakaken, dan mengingatkan orang-orang yang sedang lalai. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, beliau itu sudah gelar niku Sultanul Auliya, jendraling para wali. Beliau itu ketika memandang seseorang itu dengan pandangan yang husnudon. Ketika melihat anak kecil lagi bermain-main orang lumrah, beliau dibalikaken karo awake dhewek. Ya Allah, pantes bae wong kayak bocah cilik dolanan kaya lumrah bae. Nek nyong kan ora patut. Ketika beliau memandang orang yang ahli ibadah, ya Allah, semoga saja engkau ngersakaken dateng kawula saged seperti itu. Ketika memandang orang yang ahli maksiat, beliau bukannya membenci, tapi ya Allah, engkau maha kuasa. Mbok jere sapa wong sing ahli maksiat diglebagaken atine dari ahli taat marang panjenengan. Aku sing siki ahli taat diglebagaken dari wong sing kaya kae saged-saged mawon. Karena itu semua adalah hak prerogatif Gusti Allah. Manusia itu tidak punya hak untuk memvonis, menyalahkan seseorang. Karena semua itu Allah yang punya hak. Kadang-kadang wana wong apa dosa ahli neraka dan sebagainya. Lah, kayak si duwe neraka Rika kayak gue loh. Dan ini bukan wilayah kita. Itu hak Allah itu. Jadi kita tidak boleh nyalah-nyalahkan wong walaupun itu salah. Karena pada baik kita bicara di dunia. Orang itu dikatakan salah ketika apa? Itu keputusan pengadilan, bukan kita yang menghakimi. Lamun si lamun, lo wengi-wengi ana wong mlaku dewekan. Ngerti-ngerti digebuki, dituduh wong jahat dan sebagainya. Belum tentu. Ternyata ketika dibuktikan di pengadilan, ternyata orang jahat. Siapa? Kita tidak boleh menghakimi. Sama urusan dalam kehidupan tentang agama dan sebagainya, itu bukan manusia yang punya hak untuk menghakimi, untuk memvonis, tapi Allah. Kur kewajibannya menungsa niku upaya. Wong Gusti Allah ora angel-angel kok. Menungsa itu perintahkan cara bahasa tok ngomong, "He menungsa, kok tek gawe nang inyong, kok tek ciptakan nang inyong, tek sediani rezeki nang inyong, tek we urip nang inyong. Ya kok kudu ngewulang karo aku. Semampumu." Itu. Terkadang ada ngamal yang sedikit tapi Allah mencintai. Terkadang ana amal sing akeh, Gusti Allah tidak berkenan. Karena mungkin amal yang banyak itu kena virus. Virus-virus yang merusak. Virus. Malah caranya nyuwun sewu. Kadang-kadang ngamale wong bodoh kuwi lebih ikhlas daripada wong baik. Jajal, nyuwun sewu, di saat kondisi seperti ini. Ya mereka kadang-kadang paling-paling bagi beras seton itu ya. Waduh, duitnya takar kandi seton ya ora kerasa, mbok. Dipublikasikan, dipameraken iku. Lah, sing kadang-kadang wong cilikan iku awe sekilo tapi jadi penghasil di 20.000, ora ana wong ngerti. Itu lebih ikhlas. Bener-bener karena nulung. Ora pamer. Ora pamer, ora apa. Ya mereka sih lho, awe seton nggone, seton kan bagi kayak sedikit. Dipublikasikan, dimameraken ngono ngene. Awe sepisan beritakan ping 100. Dan iki. Maka kita manusia itu tidak boleh untuk memvonis bahwa orang itu baik atau tidak. Yang penting manusia itu hanya apa? Kita upaya berikhtiar yang terbaik. Nah, sing terbaik mau siapa? Ya me Gusti Allah, belum tentu saya melakukan seperti ini apik. Yang terbaik mungkin terbaik menurut saya, tapi belum tentu menurut Allah itu yang terbaik. Bisa juga orang lain yang lebih baik dari kita. Iya. Ini justru ibadah-ibadah yang seperti ini yang utama di sisi Allah. Kayak gue. Wahada wa alaika bi ta'limil jahilin wahdar lan wedya sira antadanga yen to ninggal sira dalika mengkono mulang qailan hale ngucap innama ya'malu wa yadhkuru man ya'malu bi ilmi wa ana uta ingsun iku lastu ora ana ingsun iku kadzalika kaya mengkono-mengkono kewajiban mulang. Au anu to temen sedaya ingsun iku lastu ora ana ingsun iku ahli walil irsyadi lan kadhe nuduhaken. Liana ukrono setuhune mengkono-mengkono iku min akhlaqil akabiri saking pira-pira pekertine wong kang gedhe-gedhe. Wa hada utawi iki kulluhu ya sekabehane hada iku talbisun babur mina setani saking setan. Fa inna ta'lima mongko temen sedune mulang wa tadhkira lan ngemutaken iku min jumlatil amali saking jumlah ngamal bil ilmi kelawan ilmu. Jadi mulang iku ana metodine. Mulang karo santri nang pondok beda karo mulang nang masyarakat umum. Anu masyarakat umum nang beda maning. Jadi Rasulullah itu apa? Cara metode piwulang untuk mentransfer ilmu pengetahuan itu dengan berbagai metode. Malah kadang-kadang Kanjeng Nabi itu apa? Tidak begitu formal. Cara bahasa penginyongannya sekarang pada jukuran, diskusi, kandahan yang bermanfaat. Bahkan terkadang ilmu itu diperoleh dari juguran jagongan sing tidak direncanakan. Spontan kita, ayo kita duduk-duduk, kita lenggahan bareng, kita juguran. Di situ kita diskusi, di situ kita ngobrol-ngobrol. Dari 1000 kalimat yang kita sampaikan, yang kita obrolkan, mungkin ada satu dua kalimat yang bermanfaat, yang bisa untuk bekal, bahan, motivasi kita, menjadi inspirasi kita untuk menghadapi kehidupan yang kita hadapi. Niku ngaten. Wa hadza kullu talbisun. Wa alaika lan tepono sira bijabri qulubil mungkasirin kelawan nyenengaken pira-pira atine wong kang susah. Wa mulatafati du'afa lan welas wong-wong kang apes wal masakin lan wong-wong miskin. Wa muwasatil mukillin lan ngaring-ngaringi wong kang wa taisir lan gawe gampang alal muksirin ngatasé wong kang susah. Dan iki kita diperintahkan oleh agama itu supaya apa? Mulatofatil masakin. Jadi justru apa? Jadi memberikan pandangan lebih kasih sayang kepada orang-orang fakir miskin. Nun sewu, nun sewu. Ibaratnya wong melarat, demes semidok na wong sugih bewis masyaallah, bombonge pol. Itu ibadah. Lah sing apa? Sepira angele, sepira bote mandeng karo wong miskin mesem, decelingak. Lah yang terjadi di masyarakat kadang-kadang nun sewu tanpa mengurangi rasa hormat dalam keseripaan saja. Ketika ada orang yang meninggal, dilalah sing ninggal wong miskin, ya Allah. Kadang-kadang apa? Wong arep nglowok be palah pilih. Kadang-kadang malah timbul rasa kesombongan, nyong ora level taksiah karo wong kaya kae. Masya Allah. Ini dengan grentek seperti itu, ini akan bisa apa? Melunturkan ibadah-ibadah masa yang telah lewat. Niki hati-hati niki. Sebab niki penggawe hati. Justru terkadang apa? Ibadah itu kelihatannya sedikit di mata manusia, tetapi karena dipenuhi dengan apa? Akhlak hati yang baik akan menjadi nilai berbobot di hadapan Allah. Ibadah begitu kathah datang Allah, tapi atine niku apa? Banyak virus-virus, penyakit-penyakit yang tidak baik, mungkin timbangannya enteng. Jadi ibaratnya kayak kapuk lah. Kayak kapuk setrek, mungkin paling-paling 3 kilo, mbok kayane 5 kilo, jajal kayak gragal. So tengah truk bae mbok nyapot. Dan itu ibaratnya. Ya, makanya kualitas bobot dan ibadah seseorang itu juga tergantung akhlak daripada hati kita. Termasuk akhlak-akhlak yang baik yang kemarin sudah saya sampaikan, tawadu, cara memandang orang lain dengan penuh kasih sayang, itu kan akhlak-akhlak dalam hati. Dan termasuk penyakit-penyakit hati ini. Dia nggak penyakit bengel kepenak. Bengel sirahe nang warung akeh obate, ana bodhe, ana paramek. Tapi kalau hati yang kena penyakit, penyakit wujud, penyakit rasa dengki dan sebagainya, ini sulit. Jajan jenengan mengapotik, Mbak, tumbas obat, obat apa? Dengki, ya ora nana, Mbak. Ora nana nang apotik. Tapi nek sekedar penyakit koreng gatel ana nang apotik. Lah ini obatnya siapa dokternya? Ya kita dekat dengan orang-orang yang punya hikmah. Jadi hati kita terobati. Pada baik kayak dia. Nek wong awake sehat, mangan apa bae enak. Panganan sing ora enak bae enak. Apa maning sing enak. Nek sehat awake. Tapi nek ora sehat, panganan sing enak ora enak, apa maning sing ora enak. Sama hati kita. Ketika kita berzikir kepada Allah, ketika ibadah kita kepada Allah, itu kan menu yang enak, menu yang nikmat. Terasa tidak enak dalam hati, mungkin hati kita sedang kena penyakit. Nek wong lagi mriyang ora doyan madang, ora doyan mangan. Karepe kan ora mangan, dipaksakan kepada. Kepriwe carane? Semakin ninggalaken ora madang, ke semakin parah penyakitnya. Dipaksa sampun madang. Sama hati kita ketika sulit untuk mendekatkan diri kepada Allah. Mungkin hati kita sedang sakit, kita paksakan diri kita sedikit demi sedikit, step by step. Kayak kuwe. Jadi aja dijorna bae, malah tambah parah. Baik, sebelum kita lanjut, ini ada beberapa pertanyaan masuk. Saya cek dulu. Monggo sing disambi ngaji nang omah karo ngopi kopi nek kowe duduk di sini. Wis adem kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Walaika lan sira wa fil hadis lan kesebut ing dalam hadis wa iqradil mustaqridin lan ngutai wong kang utang. Wa fil hadis lan kesebut ing dalam hadis inna sawabal qardi temen setune ngutai wong utang yasidu nambah ala sawabis sedaqati ngatasé ganjarane sedekah bisa maniyati adngafin kelawan golu piro-piro ketikelan wadalika wa alaika lan tetepono sira bitaksiyati man kelawan taksiyah wong nazalat kang temurun bihi ingman apa musibatun musibah. Kita diperintahkan nek anak tetangga kita, nek anak sedulur kita, baik sedulur secara kekerabatan atau sedulur secara sama muslim, sedulur sesama kemanusiaan, tanpa harus memandang latar belakang agamanya apa, kita supaya titik. Okay. Musibah niku definisine mayukrih. Jadi niku musibah niku bahasa Arab. Definisine niku mayukrih, sesuatu sing ora nyenengi. Jadi nek wong lagi kanggonan sesuatu sing ora nyenengi, kita titiki. Musibah itu maknanya luas. Seperti kondisi saat ini sedang kita dihadapkan musibah. Dalam menghadapi pandemi virus corona atau COVID-19, COVID-19, kita kan sedang menghadapi musibah. Terutama saudara-saudara kita, sedulur-sedulur kita, sing jan penghasilannya pas-pasan, cara tembung wong desane, nek ora koreh ya ora mangan, nek ora oklek ya ora mangan. Ini benar-benar banyak saudara-saudara kita sing bingung paribasan Arab liwat ben bingung. Jangan sampai mereka itu apa? Meminta. Maka di saat kondisi seperti ini kita sing diberi kombiran rezeki, tidak peduli terhadap mereka-mereka yang kekurangan, kita berdosa. Jangan sampai di lingkungan kita, tetangga kita, ada orang kelaparan di saat kondisi seperti ini karena tidak makan, karena bisa dibuat. Ya minimal kita pedulilah. Tiliki kepriye mbok ayo wis liwat apa urung? Lah biar gue buka bingung banget ora duwe beras. Weh beras. Nah, ini musibah kita tengok. Jadi kita jangan sampai ada orang kesusahan, terutama karena kelaparan di saat kondisi seperti ini. Mulane nun sewu kowe sing juragan-juragan gede kowe sing duwite taker ora serine. Terus pejabat-pejabat tinggi sebagian cewilaken untuk membantu masyarakat kita yang kekurangan. Gue nyoma aja yang selakoni, wingi-wingi ya bagi beras, sepira lah, wong kena mambani yang semene ya gue. Gitu. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man sapane wong azza kang takziah sapa man musoban ing wong kenang musibah. Ai Ay sabarahu tegese nyabaraken sapa man ing musuh. Kana mongko ana iku lahu kaduwe man apa mislu ajrihi ganjarane musuh. Wa iyyaka lan wedya sira. Dadi wong arep tilik wong lagi kesusahan. Kesusahan apa bae? Ketika orang itu keluar dari rumah, melangkahkan kakinya, Allah seketika itu mencatat langkah itu langkah kebaikan. Setiap satu langkah Allah berikan pahala kebaikan. Jadi umpamane iki nyong iki nyong umpamane lagi susah iki nang Kendari sada iki nang kene dewek kan. Ana wong pliken tilik kaya kuwe. Metu kang omah wis ibadah ditung ganjaran, ditiliki tok. Kira-kira kon aja bunek banget ditiliki. Lah numpak motor ya wis hubungan roda ya kena kaya kuwe lah. Wong zaman biyen Kanjeng Nabi kan urung ana motor, jadi ya dibiasaken nek kuwe selangkah hubungan motor. Ini kebaikan. Niki Masya Allah. Jadi nglogo kita wong lagi susah kan jadi nek ditiliki dulu kanca batin kan jadi bohong. Niki ibadah. Setiap langkahnya Allah berikan nilai-nilai kebaikan. Walaik wa iya kalan wedya sira was-sama tatalan ngomai bi ahadin kan wong suwiji minal muslimina saing wong-wong muslim. Wa yauti samata iku antufarriha iku antaprayan tau bunga sira bima klan perkara yang silukang temurun apa mabihi ing ahad minal masaibi nyatane pira-pira musibah. Dan kita itu berdosa ketika kita bergembira di atas kesusahan orang lain. Ya iya, wong pada susah dewek seneng. Ujar-ujar iki apa orang melunturaken ibadah-ibadah amal-amal masa lalu. Minimal kita peduli. Wa qala lan dia sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tadhar ojo nglahiraken sira as-sama tata bi akhika kelawan dulur sira fima ing dalem perkara fihi kang iku dalem Allah kai Gusti Allah. Wahdar lan wedya sira an tu'ira yen to nyela sira musliman ing wong muslim bidambin kelawan dosa. Wa qawatan tumiba apa dambin fi ing dalem muslim. Wa qawatan tumiba sapa muslim fi ing dalem dambin. Fa inna man mongko temen setuhune wong ngayaro kang nyelak-nyelak ngalalak sapa man musliman ing wong muslim bidambin kelawan dosa. Lam yamutora mati sapa man hatta yubtala sehingga dicoba sapa man bi kelawan dambin. Kita tidak boleh ngalalak karo wong sing ahli dosa. Ana wong ahli maksiat, ana wong ahli dosa, kita tidak boleh. Kita jelek-jelekan. Hadis Kanjeng Nabi dawuhaken, wong sing menjelek-jelekan, wong sing ngalalak karo wong sing berbuat dosa, wong sing berbuat maksiat, suatu saat orang itu akan melakukan perilaku itu. Iya. Kita harus beristirahat. Astagfirullahaladzim, moga-moga nyong aja tiru kae. Udah didoakan moga-moga kayak suatu saat apa menjadi orang yang baik. Itu etikanya begitu. Iya. Jadi belum tentu orang yang kita pandang itu ahli maksiat suatu saat menjadi orang ibadah bisa saja terjadi. Sekarang kita sing ahli taat karo Gusti Allah, ahli jungkung ibadah karo Gusti Allah, suatu saat glebekaken dadi wong sing luwih jahat bisa juga. Karena itu semua itu hak prerogatif Allah. Semua itu apa? Kuasanya Gusti Allah. Cara bahasa desa itu dadi wong ki aja seneng open gawen kaya gitu. Iya. Yang masih jauh dengan Allah kita doakan. Itu begitu aja didoi. Agama begitu indahnya. Nek kita hayati, kita resapi, Pendidikan-pendidikan agama, Masya Allah. Urusan sekecil apapun itu tidak pernah lepas daripada nilai-nilai agama. Kur mung baik kadang-kadang wong apa memahami agama ini setengah-setengah, akhirnya gagal paham. Seakan-akan wong wis sok suci, paling ahli swarga. Malah kadang-kadang wong kowe merasa sing duwe swarga kayak kuwe ya. Jadi orang lain tidak berhak masuk surga. Ya kuwe kan kebangetan. Wa alaika lan netepono sira bitafriji kelawan bungahaken minal makrubina anil makrubina sing wong kang padha kesusahan wa qada'i hawaijil muhtajin lan nyembadani pira-pira hajate wong kang butuh wasitri auratil mudnibina lan nutupi pira-pira celane wong kang dosa. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sapane wong yassara gawe gampang sapa man ngalamu sirin ngatasé wong susah, yasarallahu yasara mongko gampangken sapa Allah Gusti Allah ing ngatasé man. Wa man sapane wong satara kang nutupi sapa man musliman ing wong muslim, satara mongko nutupi sapa mas satara mongko nutupi ing man sapa Allah Gusti Allah fid dunya ing dalem dunya wal akhirati lan akhirat. Barang siapa yang memberi kemudahan kepada seorang maka Allah berikan kemudahan. Jadi rumusnya iku nek wong gawe gampang karo wong Gusti Allah gawe kepenak, gawe gampang. Nek wong ngepenaken karo wong Gusti Allah sing gawe kepenakaken. Tapi wong mempersulit kepada orang, Allah yang akan mempersulit, berikan kesulitan kepada orang itu. Jadi rumusnya gue, nek wong kepenakan ya gawe kepenak karo wong liya. Ngepenak-kenak karo wong liya berarti orang itu mengepenak-kenak awake dhewe. Wong gawe angel karo wong liya berarti wong liya gawe angel karo awake dhewe. Lho sih pada itu orang lain, tapi itu kan makhluknya Allah. Cara bahasa wong tua itu apa? Sing ngomong sing ora terima itu. Wong kabeh-abane sing ngomong kok. Nah ini Masya Allah, itu akhlak perilaku di tengah masyarakat seperti itu. Jadi inilah bagaimana cara kita memahami pendidikan-pendidikan agama secara luas, aja secara cuntel. Kue-kue. Wong Kanjeng Nabi delingaken nang Gusti Allah, wa in kunta faddun ghalidul qalbi lan faddu min halik. Kata Allah, hei Muhammad, nek sliramu dadi wong kaku, saklek, bengis, lan faddu min halik, ya umat akan lari darimu. Ya iya. Wong sing ngapa gawe bungah karo wong, mesti Allah akan berikan kebungahan kepada orang itu. Jadi syaratnya kuwi penak. Kuncine nek wong kepen gawe kebungahan Gusti Allah ya gawe bungah karo wong liya. Wa man sabane wong faraja kang bungaken sapa man ngan muslimin saking wong muslim kurbatan ing sak kurbah min kurabid dunya saking pira-pira kurbe dunya faraja mongko benggangaken sapa Allah Gusti Allah anhu saking man kurbatan ing kurba min kurabi yaumil qiyamah. Wa man sapane wong kana kang ana iku fi hajati akhihi ing dalem hajate dulure man kana mongko ana sapa Allah Gusti Allah iku fi hajati ing dalem hajate man. Wallahu utawi Gusti Allah iku fi ngonil ngabdi dalem pitulunge kewula maka ana selagine ana sapa al abdu kewula fi ngoni akhihi ing dalem nulungi dulure kewula. Pertolongane Gusti Allah itu akan bersamaan dengan seseorang sing gawe tulung karo wong liya. Ketika orang itu seorang hamba itu memberikan pitulung gawe bunga seneng karo wong liya, maka pertolongan Allah itu akan diturunkan kepada orang itu. Wa alaika lan netepono sira bi imatatil adza kelawan nyingkiraken pilara min tariqil muslimina saking wong-wong dalane wong-wong muslim. Fa inna dzalika mongko temen setuhune mengkono-mengkono nyingkiraken iku min syu'abil imani saking cabane iman. Masya Allah. Lagi motoran, lagi mlaku nang gili, ana watu ki apa gletak nang tengah gili, disingkiraken deniati, ya Allah, niat ingsun nyingkiraken watu. Mbok jere sapa ki ngger singkiraken, mbok ana wong motoran madhep mobilnya dadi cilaka. Nah, ini orang ini melakukan ibadah yang utama karena sudah termasuk menyelamatkan jiwa seseorang. Gini jelebak itu kan peluang jadi akan cilakane wong, wong pelaku, wong motoran. Pokoknya dulu ki karo krosok sepil pedil niat ingsun. Kok jadi wong lihat nyaman, masya Allah. Ini orang ini sudah ibadah menyelamatkan jiwa seseorang. Padahal dalam maqasidus syariah itu salah satu dari lima tujuan syariat ditegakkan itu hifdun nafsi, menjaga jiwa. Menjaga jiwa itu. Jadi imatatul adza, nyingkrihaken sampar sandung istilahnya itu, niku pun bagian daripada cabang keimanan. Dan gitu. Dan zaman kuno niku wonten niku. Wonten sahabat lagi liwat nang dalan. Teng mriku wonten ri, wonten papah kurma niku, wonten rine niku nang dalan disingkrihaken. Mbok jare sapa, ana wong liwat ya kecocok disingkrihaken. Akhirnya berita itu sampai terdengar kepada Rasulullah. Itu adalah ibadah yang utama karena itu apa? Menyelamatkan seseorang dari kecelakaan. Niku ngaten. Ibadah niku kathah sanget niku. Malah nun sewu niku kula gawene weruh nang dalan, ya Allah. Ana wong banget peduline. Padahal wong itu seakan-akan ora dideleng nang masyarakat. Tapi ternyata punya jiwa kemanusiaan. Tanggane kula riyin niku wonten jenenge kaki katok niku, kabeh masyarakat niku terus kabeh. Ternyata wong kaya kae punya jiwa kemanusiaan, nang dalan gawe nang dalan direbek durugi mbok. Ya Allah. Belum tentu kita yang punya iman, belum tentu kita yang waras niku punya jiwa kemanusiaan seperti itu. Jangan disepelekan itu. Lu gara-gara gini mbok ana wong kecelakaan gara-gara gini apa jeplok seperti ditutupi gitu. Subhanallah, orang seperti itu saja masih punya rasa kemanusiaan. Jadi dalam agama itu dijunjung tinggi memanusiakan manusia. Ngewong kembong. Dan ini jelas ini. Wa alaika bi imatatil adza min tariqil muslimin. Jadi dalan sing berarti liwat wong, nek ana celah-celah sing dadiaken peluang wong kowe liwat bisa dadi cilaka, singkiraken. Niku. Fa inna dzalika min syu'bil iman. Ini adalah bagian cabangnya iman. Wa fil hadis lan kesebut ing dalam hadis. Qala ngendika sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ra'aitu ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang. Yataqallabu glibagan sapa rajul fil jannati dalam swarga. Bi ghusni syaukin ing dalam sereteri kotongahu kang tugel apa syaq min tariqil muslimin. Wa alaika netepono sira birahmatil yatim kelan welas asih bocah yatim. Wal mashi lan ngusap 'ala ra'sihi ngatasé sira yatim. Kalau di lingkungan kita, kalau di keluarga kita, di tengah masyarakat kita ada anak yatim, kita perlu perhatikan dengan kasih sayang. Diusap sirahe. Nang pengendikan iki apa kasih sayang, diusap sirahe. Tapi maknane dudu niku tok, sing penting perhatiane. Siapa ngusap-ngusap tok ora nyantuni siapa kayak gitu. Lebih apik apa duit nyantuni karo bocah yatim sing memang membutuhkan kekurangan. Itu lebih baik daripada Musa. Termasuk kula niki pun yatim niki, tapi yatim tua. Jadi wong yatim tua ya kan santune apa? Dijambak bae duwite ya abang-abang kaya gue ya. Iya. Nggih. Niki mulane bocah yatim. Kula pun yatim tua, kula pun yatim piatu niki, saya duwe bapak biung. Nah, mulane kadang-kadang sing nyantuni bojone, duwe abang-abang kaya gue ya. Dan sing penting kuwi perhatiane lho, perhatian peduli. Niku dadi niki ampun diartikan secara tekstual. Kala ndika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sapane wong masaha ngusap sapa man ngala roksi yatim ing atase sirahe bocah yatim. Kataba mongko nulis sapa Allah Gusti Allah lahu marang man bikulli sya'ratin kelawan saben-saben rambut siji. Marratin kelan ambalan. Ngalaya iku ate sa'run yaduhu asru hasanatin 10 kebaikan. Barang siapa yang mengusap sirai bocah yatim plus santunan menyantuni, maka setiap satu helai rambut anak yatim itu Allah akan berikan 10 kebaikan kepada orang yang menyantuni. Jadi kan nggak koper kayak bocah yatim rambutnya dihitung anak pira. Tapi maknanya secara kontekstual bukan seperti itu. Artinya banget utamane. Bahkan Kanjeng Nabi niku nate dawuh, anak Kanjeng Nabi sareng kados niki. Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Nyong karo wong sing ngopeni bocah yatim ibarat kayak dua jari kiye besok jejeran nang suarga. Masya Allah. Dan dibiasakan bukan hanya menyantuni memperhatikan anak yatim, orang-orang fakir miskin di tetangga kita, lingkungan kita yang memang butuh perhatian, kita perhatikan. Kanjeng Nabi menjanjikan, wong sing ngopeni wong kaya kiye besok bareng karo aku. Kayak dua jari jejeran ngono iki. Masya Allah. Niki penting. Jadi nun sewu, ibadah itu kan ada dua arah itu. Pertama vertikal, manusia langsung kepada Allah. Yang kedua horizontal, manusia sama manusia. Istilah bahasanya hablum minallah, hablum minanas. Dan ibadah yang utama justru yang hablum minanas, yang pahalanya lebih besar. Wong lakoni tahajud, ya semua diganjaran sing lakoni kuwe tok. Tetapi ketika kita beribadah yang hubungannya dengan masyarakat, masyarakat banyak yang merasakan. Jangan dikira kita kerigan kayak nang warga nang RT misalnya ken gandani jalan setapak sing pada meluduk, itu ibadah yang utama. Alhamdulillah, ke gara-gara dalane jalan setapak kedandani jadi kepenak. Bakul tempe sing motoran ya ora jlajluk, ora kuwatir mbok guling. Semua ini mendapatkan pahala yang besar. Maka nun sewune apik itu harus baik kepada Allah juga baik sama manusia. Maka dalam filosofi sholat itu kan digambarkan wong sholat niku pertama niku mesti takbir Allahu Akbar. Ini menggambarkan bahwa orang itu manusia punya kewajiban ibadah karo Gusti Allah. Dan selesai sholat, ketika akhir sholat mesti salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Ini ngatengan. Assalamualaikum warahmatullahi. Ini ngakiwe. Ini maknanya ingat, setelah kita punya kewajiban ibadah karo Gusti Allah, kita masih punya kewajiban sama manusia. Peduli kepriwe sih bukayune nyong sliwet apa urung, kepriwe sih tanggane nyonge kencoten apa ora lagi mangsan corona mbok ora bisa liwet. Ini peduli maknanya. Nggak ada orang sholat assalamualaikum warahmatullahi kayak gie. Ya ora nana. Ibadah karo Gusti Allah sedela, tapi yang lebih banyak ibadah sama manusia. Ingat, wong apik tok karo Gusti Allah ini tidak ada jaminan untuk diterima. Tahajud keyeng, dikire keyeng, sholat duhane keyeng, ibarat dia nang masjid, tapi karo keluarga, karo tangga teparo, centula sholatnya, puasanya, dikirnya Allah tidak akan menerima. Ya mulane hati-hati. Wong dia jaru masa paling suci, ujaru-jaru adi dikir karo Gusti Allah, liyane itu dianggap orang yang tidak taat. Belum tentu. Onten tiang masalah ibadah karo Gusti Allah sepedune tok, tapi orang ini ternyata baik sama manusia, bisa menjadi ahli sorga. Contoh, ada kisah. Ada namanya Bahram Al-Majusi. Ini orang non muslim ini. Abdullah bin Mubarak pada waktu itu sedang melakukan ibadah ritual di Ka'bah, tawaf. Niki saking keselet tawaf, akhir apa? Lenggah keturon. Dalam tidur itu Rasulullah hadir. "Barok, nek sampean wis rampung ibadah saka Mekah iki, sampean jangan langsung pulang ke rumah. Tolong sampean mampir ke yang namanya Bahram Al-Majusi dan sampaikan salam dari saya kepada beliau." Akhirnya pas beliau Abdullah bin Mubarak melilir, kaget. Subhanallah. Dia ngimpi bener apa ngimpi kang setan? Ngimpine nang ngarep Ka'bah. Masa enggak Kanjeng Nabi kok kirim salam karo wong non muslim? Akhirnya wudu maning, tawaf maning, kesel maning, jagong maning, keturon maning, sama mimpi lagi. Tidur sambil lenggahan, masih ngimpi dari Kanjeng Nabi. Mimpine pada. Subhanallah, lirir maning, kaget. Akhirnya setengah yakin setengah ora, bener apa ora. Wudu maning, tawaf maning, ketiduran maning, sama lagi ngimpi tiga kali berturut-turut. Akhirnya ketika beliau melirir, yakin hadihi ru'yatul haq min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah mimpi yang hak, yang benar, yang datangnya dari Rasulullah. Maka setelah selesai Abdullah bin Mubarak ibadah ritual di Mekah, tidak langsung ke rumah, mampir sing jenenge gone Mbah Bahrom Al-Majusi. Dan di situ ada perumahan mewah. Orang-orang non muslim kabeh. Cara nang Purwokerto itu bangsanya PH lah, Permata Hijau di Masa Agung, mau masing miliaran regane. Cuma di situ apa? Bahram Al-Majusi itu wong sing sugih luar biasa, orang yang terpandang di daerah itu. Ada satu rumah yang paling jelek, yaitu seorang janda muslimah yang di rumahnya itu ada anak-anak yatim yang sedang kelaparan, sudah berhari-hari ora madang karena tidak ada makanan. Akhirnya simbok randa niki metu lada bluduk lada bluduk, ngosi saking bingunge wong wadon randa duwe bocah yatim cilik-cilik, digodhogaken watu kondarane lagi godhog beras. Mesti anake biyunge wis mateng apa urung? Urung. Lah, wong godhog watu sih kapan matenge? Subhanallah. Akhirnya metu lada bluduk, si mbok randa niki arep jaluk karo tanggane sejen agama riku, ora jaluk kencoten. Ternyata Bahram Al-Majusi kuwi nyinggem. Kae mbok rondo kuwi kok lada bluduk. Kenapa? Ditanya. "Mbok, mbok, kenapa?" "Mboten, mboten wonten napa-napa." "Heh, pasti pas sampean ada sesuatu hal." "Mboten, ora siki sampean kudu jujur." Akhirnya mbok niku dengan terpaksa waleh. "Nun sewu, Mbah Bahram. Inna fi baiti aitam la yakuluna ayyaman. Sesungguhnya di rumah saya ada anak-anak yatim yang sudah berhari-hari tidak makan." Saking bingungnya tegodogaken watu. Godogaken watu. Lah, Bahram Al-Majusi krungu iku, "Astaga," ya wong adu wong Islam kan astaga umpamane, astaga. "Wis tenang bae, mbok-mbok." Akhirnya balik rumah, digawaken gandum, carane gawaken beras, digawaken minyak goreng, lawuh. Ayo gue. Nah, ternyata inilah kepedulian Bahram Al-Majusi. Akhirnya Abdullah bin Mubarak ketika wawancara, "Nun sewu, Mbah Bahram, saya diutus oleh Rasulullah supaya menyampaikan salam kepada Anda. Ini terharu Muhammad Rasulullah, seorang pimpinan yang agung, kok sampai kirim salam ke aku, berarti menghormati karo aku." Maka apa? Seketika itu Bahram Al-Majusi masuk Islam dengan akhlak yang baiknya. Masya Allah. Dia berkah wong peduli karo wong. Terutama berkah peduli karo wong kencoten, sampai-sampai orang non muslim yang selama ini belum pernah ibadah apapun kepada Allah, tetapi karena beliau masuk Islam, surga jaminannya. Yaitu maka artinya apa? Apik karo Gusti Allah juga diimbangi apik sesama manusia. Moga-moga nyong rika kabeh mampu berbuat untuk baik kepada Allah dan baik sama manusia. Baik. Dulur-dulur, sebelum saya akhiri, saya mengingatkan Koperasi NU Banyumas menyediakan berbagai produk. Baju batik, ana kopi barang ya. Jadi sing ngaku NU ki urung tau ngopi ki aja ngaku NU ki. Ki pokoke kudu pesen meng Koperasi NU Banyumas. Terus teman saya ada yang jualan kacamata optik Havara. Mas Suyanto, Mas Yanto ada di rumah perumahan, rumahnya itu dibukain. Bukit dibukain Kalibagor. Jadi panjenengan mbok arep pesen kacamata ke karo Mas Yanto umeh nang bukain. Lah kayak kaya nyong kene. Kayak kacamatane nyong ki ya pesen mengkae. Pokoknya harga terjangkau, nyaman, pokoknya yang terbaik. Jadi mari kita saling membantu teman-teman kita, sahabat kita yang punya produk, kita yang beli. Insya Allah duitnya ora ngendi. Jadi kita belajar, kita juga ibadah, menolong sesama sahabat, tetangga, dan lain-lain. Al-Fatihah. Iya.